Warai. Nyong ora ngerti. Nyong anu bocah wingi, nyong kadang ngertakon ramane, pak-pak ke siapa? Takon bae iki kowe. Mbah-mbah, ke si ke si apa? Apa? Hah? Iku. Mbah ke si apa? Nyong wis madang iku. Dadi nyong takone kiye, jawabe kana. Jawabe kana ya. Si kepriwe? Ping kalbu, pokoknya rasanya nyambleng dik-des. Dasare penayakannya kompak, mangkat kabeh. Nyatanya kabeh ini gini. Jangket. Ya, ketemukan sabatir lah, seneng ya. Oke, lawas mas di lockdown, ora kembul batir. Lockdown dan lauk daun. Iya betul. Monggo mas, langgamai pun libung.
Mas. Mbok abot ya dilakoni. Ya bote dilakoni. Bot-bote mungkin anu rasane seneng. Iya, senajane dalane adoh. Dalane angel ya dilakoni bae. Mergane apa? Tanggung jawab. Tanggung jawab. Tresno kalian seni. Leres nggih. Pokoke nyatane anggarane wis niat, wis seneng, mbuh dalane kaya ngapa ya itu tetap dilakoni. Oh, iya. Terjang terus. Ya si jenengane wong mados rezeki kan mboten selamanya di tempat yang enak nggih. Kala-kala manjat gunung. Iya, kala-kala tapi termasuk alhamdulillah Mas lagi pindo, Mas. Iya, karena Mas Eko ya Mas ya. Nggih, alhamdulillah. Moga-moga ngesuk ping telu, ping papat, ping lima. Amin. Nyong nembe pisan. Apa ya? Iya. Tapi Mas Eko pancen wonge kepenakan. Alah. Oh, kepenak. Nyah-nyoh. Oh, nyah-nyoh. Iya, karo kanca bater ya ora pelit, apa mending karo MC-ne ora pelit aja. Ora pelit. Iya. Dening nyong urung diwehi. Nyong be urung kok. Oh, urung. Ya padat. Iya, tapi termasuk siki mending yuk. Kepriwe? Dalane mending. Lah mending. Nyong tau ngelewati dalan kaya leleran sawah. Kok kaya kowe? Iya. Oh tau. Nyong bingung, kaya gep mangkat apa ora ya. Liwate tuh ngendi ya. Tapi kari-kari nyatane Gusti Allah pancen adil ya. Sengkangkana sih ngejawab nyong telpon. Kepriwe? Dilalah anak, dilalah apa anak sinyal. Alhamdulillah saya pertok. Iya. Jadi kenang gue telepon. Karena ya kurang pucuk tok. Iya. Gue bayi teleponnya udah telepon WA, telepon biasa. Iya. Jadi telepon, mas jenengan tang pundi. Aduh kulo nih kita sih nyasar kok dalane angel. Terus mas, anu kulo melas kali jenengan, jenengan balik mawon kayak gue. Lihat terus. Nyong mikir pindo. Garap balik. Ora duwe. Butuh. Iya. Iya ora. Butuh, ora te bayaran. Iya. Ora. Arep mangkat. Arep mangkat. Wis putus asa ke dalane liwat ngendi? Oh Allah. Orang ana wong siji. Iya. Alhamdulillah seniki nggih margine sampun sae. Alhamdulillah. Senajana tesih enten sing petil-petil. Mugi-mugi Bapak Lurah nggih dipun pikiraken. Nggih pundi niki Bapak Kadese? Niki nuwun sewu mboten saged rawuh. Oh mboten tindak nggih, mboten berhalangan nggih. Nggih, padune tuh ndonga kena dalane main menang ger dewek mari ngene kepenak. Oh, tenang. Tenang. Kepriwe? Anu sudah nanti ada transferan pokoknya. Alhamdulillah. Transferan WA voice note domain maksudnya. Oh, iya. Komplain. Nyong apa sampean? Sabdo Panditoratu. Mugi Gusti nglilati tresno kobakal kinowo mati. Setia Nada Entertainment. Ada juga empat sekawan sistem yang sangat luar biasa sekali. AC, aye aye. Yeah.